Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sedaya undangan ingkang kula hormati, wonten ing kesempatan niki monggo kita sedaya raos syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maringi kita kelawan pinten-pinten nikmat lan hidayanipun sehingga kita menika saged kempal wonten mriki panggenan keperluan dumadi undanganipun sederek tugina mugia ing dalem kehadiran kita niki dipun ridhoi kalian Allah. Selawat dan salam mugia tetap dipun paringaken Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, koleganipun, para sahabatipun lan ugi kaum leres mugi muslimin ingkang purun mempalahi ajaran Islam kanthi estu lan leres. Mugi-mugi kita kelebet umat beliau ingkang purun ngelampahi ajaran Islam kanthi esuk-esuk. Sedaya undangan ingkang kula hormati, kula wonten ngajeng panjenengan sedaya niki tas nami wakil saking rombongan pengantin jaler. Lan kula badhe matur lan nyempalake pinten-pinten perkawis ingkang menika. Kula atas saking perwakilan rombongan pengiring pengantin jaler nyuwun ageng pangapunten bok bilih wonten lelampahan lan perilaku kita sedaya ingkang kurang becik utawa boten sampun kados wonten mriki lan ugi ing damel wisanatan lan pintu-pintunipun. Akan putranipun ingkang dereng saged napa-napa niki dereng gadah pengalaman babar blas niki pramila saking niku ampun ngantos segan lan abot maringi patedah lan petunjuk ugi nasihatipun. Keraton adikula adit niki taksih memerlukan sangat bimbingan ugi petunjuk saking bapak tugina sekeluarga. Lan kula tas nami rombongan pengiring pengantin jaler niki nyuwun agungi pangapunten bilih napa ingkang kula aturaken kala wau wonten kelepatanipun. Akhiri kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.